Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Yuk, naik mobil. Alhamdulillah, raih tanggapan bodoh-bodoh itu pepean tandur. Harus tandur guys. Ya. Ini rame-rame mobil. Alhamdulillah, 15.000 lumayan. Setelah kental Senin ini kancane telat. Ini mbok sinem barang ning kono tanggul. Aku bagian tempah kayak tempah ini kok tak bikin. Seta sabar yuk, Keri. Lah iya, sorry. Ya Allah. Ya, saya sabar. Dulu. Dari tay. Bakal es dawet. Iki lho, Mbak. Mbak seneng jan. Oke, enak. Semangat. Aku wis didandan nek mau. Iya toh. Aku kudu sing nang kono. Meter. Kan ya iki golek konten ya. Bajari kono ya. Halo. Kan bajari kono. Ora kuat aku nang Banjari. Aja ngono ae. Nah, iya aku nang Banjari ora kuat. Aku nabung bocor ya ini juga. Ya, biar ya.
Ya tanah yo duwe to PPN 15.000 yo lumayan kok yo. PPN 15.000 iki ora nyore tapi. Tapi kepanasan. Ora apa-apa tanah yo dikit yo panas barang. Ya iki ta mbokmu tak parani nek amohno tak senani awan. Lha nek sapa? Lah yo. Lha nek sapa? Jurine meh tak tigas pisan iso apa ora iso karo aku golek. Lagi kan bang ning ndi to sih? Bang. Gusti Allah sing digawe malah rewan. Lha nek gak siti kono lho. Ini iki jenenge tempah. Aku bagian tempah. Apa satu nem? Kasar. Ini loh, Kang Madarang kan ya Itu dah. Oh, oke yo. Rapal. Naik kali ditinggal terus. Ayan PPN 15.000, guys. Aseng kok gak kejatah, guys. Aku gak ngombe es aku banyu dhewe ya. Karena mbokmu lho ya ora ngombe. Ya anak yuk. Sabar. Kan? Hah? Nyuri tambahi. Sabar. Sabar. Gampang. Sabar wae rene. Ini ora inget-inget. Sabar Ora wae. ora kanggean dhewe. Aduh kene tau le. Ono jelas jane lho. Nek nang mboke wae cepet tak kono kalem ya tunggal rasane kok Iya. Jambut gawe kok ora tak capek. Nah, nyambut gawe kok gak gecok. Jambut gawe ya ndak Kanggone kancane dhewe ae. diwet-wet. Enggak bayar sak meneh kok awanan ya, Wan? Lah iya. Bayar 15.000 ding kok. Lah kok awane berarti sawamu ya mbok. Wah. Lah monggo saiki ya ora kuat dhewe. Monggo saiki ra golekne wong. Ora kuat dhewe. Wis entuk janganan suwe hoy. Ya kok apa? Aku ngono kan jare. Ngombo rame, nek iso. Kene ke jane kaki ya ora iso dibuk ribon kali kok. Arete Katio. Ya lho nggone rumahku. Ya ning gone rum rada tuwek wis ya trombo-ombo kok. Komorane Kodhok ngono iki trombo. wis rada tuwek nah. Kalau aset teko kalau di Nang di etan anak ya. Ngone rumah kan. Isane ya anak kan ora. Ora gone rumah sak ini pira. Karena ini iso wong guru. Ceplek nang gone kok. angel. Kan anggone jemput nganggo serok. Kali ya iso yo njigo kowe lan aku yo
Cara. Buat sinem ya apa iso. Lah, aku yang nyemplung ae. Bapak iso. Iso gawe. Bapak iso. Ingoni anak. Hei, iso gawe kopat kok ndi? Lah Iya. iya. Kagak godhong. Aku kan golek godhong tak lo malu. Arep sak sebeti jarene. Yo, ayo budal. Ya wes, sak singgahne. Sinan. Siapa sama berdur? Nama berdur sapa? Berdur. Lo satu ge lali bojoku nak wae. Iya to. Ora gendok. Lah salahe ora mbok anu mbok undangan. Ese teko ese. Undangan ben teko. Yo, ese teko ese. Undangan nganggo undangan. Ese teko. Dia depannya sing dimen dia. Eh, wangi di sini merah satu aja. Ora usah bingung aja. Juri ya. Wangi, ora diujan. Lagi yo. Yo maaf kamu. Alah, ora delok ya ora apa-apa, wong ijo kaya suwaras kok. Pentingnya dongakne waras. Lah yo tak kon dongakne. Wes, Dongakne waras. Ora tak kon masa arep delok ngono. Lah piye nek? Sana mung gak roh ya wes to, karena ya ora lho. Lah gak jeneng. Ah, jeneng aku. Lah maju mangsane. Madu mosone wis entek to yo. Bodoh prayo dikekne wong-wong suguhne Lah mapangan. salahe kowe ora munjung aku, nek munjung aku tak baleni madu mangsa. Biasane madu mangsane iki turah-turah kok. Turah. Lho, lali kan. Bengkek orang gowo burung to ya. Lah nika enten. Benan mana? Kalau ya kudu Ya. Kok nawe yo? Kudunge nang kene yo yo. Ya dadi pesene timbang kripe mending kita yo. tapi sing kae larang panakan. Larang iki. Ya ya mantep iki Gidi. Oke, makasih. Terus sak mereka wis Ayo to. Ojo nganggo kripe. Ora sekelo kapan? ngono tanah yo enak. Sok kapan? bodoh. Ora kene karo. Sekelo piro di? Nek opo iki arep mulai tak gawane kar. Piro di sini? Karo aku nunggu. Karo di tuku lan aku kae tuku ngene Darmi aku tuku 50 to ae 50 biji. 50 to ae 50 biji ya. Sore jane ngono. Kae diadahi dadi 6 sing sitoke iki sing Sore nek kok lamaran. 8 ki 5 sing sak ada 10. Sing 5 sing 8 tak mati. Sing moro rono tak asul-asul kuwi. Nek moro ning nggawa aja, lek nek gak nggawa aja yo gak to. Lah anune ora dadi angkat-angkat lah. Angkat yo bareng karo batore wong diangkat mosok angkat dhewe semeni. Gawe tandur. Iki gawe gabah. Wong tani iki yo ngene iki kosone. Andine ngono kok nak anu kok wayahe panen parine murah. Sik tandur ki nguro rabuke sik golek ngare rame-rame marang. Ngono rite ngono dipangan tikus. Ya jam muga-muga. Ya. Gawe karo kok ngarani. Aku ora tak bisa. Gawe karo kok ngarani. Ya pinete wi lho enak. Coba pangan ngono. Oh, saja dipangan to, Kus. Yo yo. Ayo bentuk-bentuk ae. Lah dina keturah kok dheke murka nak gawe akeh kok diturahne kok kurang. Masa coba encepne sik. Aku wedok kon nang jero tok ya. Sabar wis turah nggone Mbak Sum iki.
dibedoli neh. Lah yo anak saya kabeh putih kok. Dari yo. Dibedoli ditenggon. Yo. Wes ya sih. Kang BS di. Ya, Mana sawahi? memang ngene-ngene kok langsung. Saya lagi Pak Primo. Iya, ora apa-apa, Lek. Aku kok bingung kaya. Bingung ae wis to, jangan bingung. Gua aku njaluk Mbak Sum tahan ae, dadi 20.000 bayarku. Iya. Ah, nek kok jaluke gula karo beras. Iya, tak gulane sak akeh, Mbak Kak. Gua aku entuk tonjokan akeh. Alhamdulillah. Berase entek enak berase. Teh mau delok beras. Roh aku ya untuk kanu kunjungan beras barang ae. Anaknya aja ya sih nangis ya. Anaknya aja nangis kah? Barais. Barek saya cik, barek saya. Cik. Pak anaknya apa cik ya? Saya menikah kayak mau kayak panjak kayak. Masukin Bapak masuk. Ngene wis entuk saudon iki. Nah iya, alhamdulillah kok jalan ngas rong unduran bar. 15.000. Gereti ngono kae. Nek ketempah yo ngene. Lah saudon 3.500 Kasihan. Sering ngetes gemobios. Enak kerja nang Hongkong. Andene nek nang Hongkong ijo. Ya. Pak dhewe wong desa. Asum kok kekonian. Oke wis siap kabeh. Ora tak unduran leren ngombe. Ora ya menak piye wis to. Lak ngombe. Banyu tepaki. Ngombe tepaki. Banyu iso. Banyu nyemplung kali. Lah iya saya terombol. Endi banyu kene kan lah ya. Gawa dhewe ya lho. Enak terombol iki sebetulnya. Sepete sapa nah? Ndi cilik-cilik. Nek kowe budi kok aku entuk budi dhewe kok iki. Wih, Iki. lagi. Tutup endi ki Mas? Tak kowe budi dhewe. Tutup endi? Lho. Karena isine. Pak, roti semangka. Aku semangka aku. Kalau semangkane kalau. Ya. Nggih. Lu tuku ae sih. Nggih. Wes sih. Ya kayak ndi? Cak kulon dhewe kono to. Pinggir kalan kulon kae. Rame nak piye? Ngombe leren. Lho Urip ta. betone jek. Jek nemplek beton. Asal lang na ka? Asal lang na ka. Nggih, Mbah. Teng mriku mawon. Endi? Mriku mawon, Mbah. Ora menak piye? Aku tak rotine dhewe aku. Roti Apa sing urung ngombe anu? Apa sing urung? Yo dibuka udunge. Aku gak mene dorong yo dong ora. Ora poso kok panase nek. Poso kae sawangamu kok kuat nek iki. Gusti Allah ki adil. Dak takdiri ora apa-apa. Poso dikai ju, ora poso kai panas ngombe-ngombe. Mak wayahe panen udan nangis. Gawe ra payu. Ayo ngene ayo.
entuk sak ton lho. Apik to. Kene kon garap ya garap. Enggak. Kan garap, Pak. Ya jomo. Wih di anu. Enggak kayak Gatane ya? Masuk gatane. Mbah Domo wae ben nak utuk-utuk. Ora nek gak bandomo. Ya Mbah Domo dadak cek nyirami lho. Tuwek unuk-unuk perkan nyirami. Yang dijoli lho wantep ya. Ayune kan didaku kan ya di Alah kowe lho ngembri sampe nelet aku digedon nelet malah. nolati wong anu nemen kok. Wong saya tadur kon nginteni deh. Iya gue no. Ayo. Sabar, Mar. Aku nak ngono ya terus. Aku ya ora kaget ana boro. Aku terus oleh. Olah. Gak apa-apa nak kowe pengen melu oleh sapa. Lah wong iki lho tak parani dhewe mesti Repot. wong kesung tau ya sana. HP-ne sore sepel. Anake nyuwang repot mau nunggu wong nek gelem. Lah nek iki tarik iki tak parani taroro tak parani wong mergo ya nyamai ya enak. Gitu. Dari isin aku. Malam-malam kok izin kaya. Sing ya wes. Sing ora mon batore. Nek kadang kuwi wong bebas saya kaya. Nari ya ngono wong rum barang enak. Aku nang ora duwe aku. Aku ora duwe. Ora duwe sen. Lah sana yo nek konten ngono kuwi gak kan yo gak apa-apa, Nak. Lah aku batinku wong narti wong ora tau anu. Parani. Anu tak takani ya. Ya, get. Ati klekat. Nek sik kowe engke apa marai? Ngono ya mati barang, ngono ku ya wis ta yo lah aku kaya piye manakne. Oh salatne. Rata, ngono kuwi awake dhewe ya terus kok piye to bakal. Kalau kita tanah ki manut ya tolong. Iya, sing kowe, sing kene yo gak. Ini kan duwe anak tok. Terus oh. Terus. Apa nak kono muni ra ngurus ya wis. Nek kena tena kapsel iki. Kok terus ipae bose katane. Wegah aku. Aku sampe wae, kalah. Lah ya wis. Enggak yo ben. Lah iki yo disauri. Sopo tak di sini? Gane ayu tak omongi. Lah wong rombau kok jan. Iya kae lho. Lah nang aku kan ngene kanu. Oh, biasa ngono nyauri anune Darmi apa piye to, Kek? Biasa. Angger tajer yo ngene. Maksudnya sebau iki lho mesti jatakan dina sedina. Lah nek sebau ya sedina to kerja to. Rong bau sih. Rong bau kan karep hari. Karepe iki ngene lho. Rong bau karep tengah hari ya. Ya kuwi kok nak entuk jangan gone Si anakmu tapi itu kanjoran. Pokoke tamat sedina Mbak Kaja tae gawe pratan wis. Mulane wis jam 3. karek wonge to nak. Apa-apa. Karek wonge. Lho kok kok kae nggon kata jiblok ning golongane Darmi mung telu kok ya. Lah sut salam yo gak melok. Tuanku boloku ya oprek. Par. Sum. Opare mul yo mewah ora. Ora mul yo ora. Kok pas lagi nek
Wah, jos. Cocok. Jos apik. Ora apik ora apa-apa, tandurane sing penting akal. Enteng metu parine. Oke. Ya tapi nek sik tandur ngene iki tandurane kewek. Nek tanduran sing apik. Tanduran apik nek dibekuk. Iya. Allah mbok mesu mok yo ben. Ternyata yo enak. Ha, aja teko yo urip ae. Urip iki yo. Ini nek wis kiri wanti no yo ora Gak iso. iso angel, angel. Ya wis mbok ngandani ruminah. Aku nek aku Ampanu yo ora iso tak omongi. Lho, kene wae. Sulo ne. Yo. Yo yo. Ngarani malah. Andurane jos. Dewene omahe 7 ngono iki dadekne 6. Kok pinah. Wih. Kuwi ngono gak. Kang tandur teladan kok. Ora nak nyauri ngene lho. Amane wong tengahane kabar disenani lek jumo. Lah ta Mbak Jum ora tau nyenani kok dadan entel mesti nomorane wong ngene-ngene iki. Wis kok ngene-ngene Kok iki. tunggal aku lho karo Parsi ya ra disenani. Wong kok Lah Parsi lho karo yo ora roh. ora ro. Ro ku sing ngadene. Aku nek disenani ya gelem. Ana yo kleru yo iki. Ana cekak-cekak aku kon mentene. Kira-kira senayan ngono karo apa perkara embol. Aku iki. Aku perkara embol. Embolan Juri ya piye ngono. Lah wong ngerti apa jenenge rene iki ora ana nek tandur iki mesti aku iki embong. Ya pinah wijo to kok Kak. Foto-fotore tak kon ngowahi dhewe. Pinahe wis sabok. Dhewe tandurmu kuwi. Foto-fotore kuwi ngono. Kuwi ngono ora ngrumangsani siru mangsane kono tandure yo padha. Wong wis coba kena diloroi nemen-nemen foto. Andene aku ki andene ra gelem ngatasi. Oh tidak ya mengkare kok. Dhewe wis gelem malah tandur. Aku ki mulo kanane kon melo tandur. Aku ngejak kowe iki aku gak kuat. Udane ra kuat aku. Ayo, ra kuat aku ngejak kowe. Wong ngono ki nek aku dolan ngono ki mbok yo malah aku piye. Malah iya. Iriene dunia. Bayare sedo, Bang. Oke. Ada ganti iki. Oke. Baik kulon. Tambah kene. Golek wong padha ya wis
ngomong iki lho. Jadi jane ora ngono dolaran kurang. Kurang golek to. Kurang yo golek iso. Lah jenenge nek kurang yo mesti. Kurang yo sesuk golek neh. Ya nek kowe sesuk golek neh. Pegelan besok kan melok bayar iki. Iya iya. Awake dhewe lho nek ra dhewe lho ya dia. Aku tahu nek gak kerja tambah karo apa. Lah iya ta. Yaudah ya buat ini kita aku yang ada dimanapun Anda berada, mudah-mudahan sehat terus. Amin. Berkah barokah. Amin. Sukses selalu. Yang anti skip terima kasih banyak. Pokoknya terima kasih semua. Pokoknya sakit mudah-mudahan cepat sehat. Yang pengen punya garis 2 program dah cepat dikasih momongan. Yang pengen cepat cari jodoh mudah-mudahan nggak cepat entuk bojo sing setia, sing sugih, sing barang-barang pokoknya sedian. Ya udah ya buat di kita semua yang ada dimanapun Anda berada, mudah-mudahan sehat terus. Dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.